Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa sallam wa dzurriyyatil ali takbir ila hadratil ruhi Yahya Muhammad Jazuli bin Ashmuni al-Ihsani wa ila ruhi Al-Hawlul Albab Syaifun wa ila hadratil dihni wa minkum wa min ahli wa min ahlikum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitabku anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Insya Allah kitab ini dikaji selama Ramadan oleh Umi. Waktunya seminggu cuma 3 kali, Senin, Selasa, Rabu, ba'da subuh. Insya Allah kalau jam sekolah masuknya jam 7:30. Jadinya tetap jangan punya kesempatan untuk istirahat sebentar sebelum masuk sekolah. Mungkin hatam, mungkin manfaat barokah. Maksudnya kita diparingi jeneng, diparingi sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmane Allah ar-Rahmani kang maha welas ar-Rahimi kang maha asih. Alhamdulillah utawi sekabehe puji iku lillahi kagungane Allah alladzi ya dzat fadhala kang anugrahake sapa alladzi wa syarrafa lan mulyaake sapa alladzi man ing wong wako kang reksa sapa man nafsahu ing awak dhewe man wa ahlahu lan keluargane man menan nari saking neraka. Ya susunane dakwah atau ibadah niku ya konsep pertamanya kanggo awake dhewe dhisik. Makanya min nafsihi ora wis kanggo awake dhewe, kanggo keluargane. Makanya jenengan sakniki temriki iku disiapkan dulu dengan noto awak sesuk umpama wis dadi bapak utawa wis dadi ibu dengan iso noto keluargane jenengan gen dadi keluarga sing apik. Minan nari saking neraka. Aja kliru awake dhewe ru ditata wis noto wong liya. Wa alamalan mulang sapa man. Wa alamalan mulang sapa man. Hum ing ahlahu. Mulang ad-dina ing agama. Karena konsep pertama yang harus diajarkan kepada anak ya kaitannya dengan agama, terutama kaitannya dengan tauhid. Mulane kok bayi lahir suara yang dikenalkan pertama adalah suara azan. Suara azan suara azan niku kaitannya panggilan jenengan, berarti kesaksian kalian Gusti Allah Muhammad Rasulullah, hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Berarti apa? Udah aja kan bayi cilik wis dikenal ke sesuk wele duwe kewajiban sholat, duwe kewajiban napa hayya 'alal falah, duwe kewajiban ben dadi wong sing mulya. Makanya dikenalke pertama itu dikenalke sik diulang sik babagan agama, babagan tauhid. Ala thoriqil abrori ing atase dalane pira-pira wong kang bagus. Ya kene iso kenal agama ngono niku ya melu dalane wong sing bener, wong sing bagus. Aja kepleset. Pleset ku sike ya dadi perempul ora enak. Sami dengan kepleset akidahmu kok kepleset ya akidahe perempul. Akidahe perempul ya akhirnya jenengan cekel kepleset ge mlaku lara.
sami akidah wis kasep perempul wis kasep abot niku ya dijak ngaji abot, jak ngamal apik nggih abot. Wa amaro lan perintah sapa man hum ing allahu bitaatillahi kelawan taat maring Allah. Jak taat ar-rahimi kang maha welas asih, al-ghafari kang akeh ngapurane. Wa adaba lan mulang sapa man hum ing ahlahu keluargane ya anak bojone. Keluarga itu maksudnya ya anak bojo. Bimakarimil akhlaki kelawan mulyane akhlak. Iku asline sing kewajiban mulang ya wong tuane jenengan dhewe. Nggih, mergo banyak keterbatasan akhirnya wong tua ora iso mulang anake dhewe. Ya keterbatasan wektu. Lah nek kon mulang anake dhewe kapan goleke rezeki. Itu urung mesti wong tua kuwi mampu. Urung mesti wong tua itu punya pendidikan yang tinggi. Ya akhirnya nopo mergo ora mampu mulakno dipasrahke ning nggone guru. Berarti guru itu ya bener gantine wong tuwamu. Mergo sing kewajiban mulang asline wong tuwa. Al ahyari kang pilihan li ta'widin nufusi krana bebasake pira-pira awak. Krana bebasake pira-pira awak alaiha ing atase ahya wahida yatil ifkari lan nuduhake pira-pira pikiran. Ditakwidin nufus berarti wahida yatil afkari lan nuduhake pira-pira pikiran. Nek diulang yo pikiran sing ketutup dadi kebuka, sing maune ora iso dadi iso. Wa abadalan nuduhake sapa man hum ing ahlahu antori kidzalali saking dalane kesasar. Ora kesasar lan diulang. Nanti jenengan cilik kae mbok jenengan masyaallah ngaji riti-riti anake digendong dijak ya betek-beteke gen ora kesasar. Wal fujari lan dalane wong kang lacut. Ben ora dadi wong sing lacut. Wong lacut ya sing olone kebacut kakean maksiat jenenge fujar. Wa nahalan nyegah sapa man kum ing alahu anil ma'asyi saking pira-pira maksiat. Wal adrori lan pira-pira bahaya. Wa hadara lan meden-medeni sapa man hum ing alahu min su'i akhlaqin saking eleke akhlak. Ya keluargane diweden-wedeni duwe akhlak elek, mulane kowe nang ngaji yo sik, anggere kowe pinter sak jalukmu tak tukoke. Sesuk dijanjeni nek wis lulus aliyah tak tukoke montor. Bener. Nek nanti kowe ora lulus aliyah, ora lulus sekolah berarti ora tak tukoke montor. Itu berarti napa meden-medeni. Memang wong tua sing bener ki ngoten niku. Ora sak jaluke anak dituruti engko nek wis ana prestasi, nek wis ana hasile ora angger. Angger itu padha karo ora sayang karo anak. Wong tua sing bijaksana tuh memberikan kebutuhan anak sesuai dengan usianya. Wong urung usiane kok ditukoke. Ayo wis agek sekolah kok njaluk motor ya akhire montoran. Lah bener. Kami mendukung sekali orang tua yang selalu bijaksana dalam memenuhi kebutuhan anaknya. Oh pernah yang pondok sekolahnya garek medun 5 menit tekan gue motor gawe apa. Bener wong tua rasa gawe motor ngaji sik. Ngowe nak lulus pinter ngaji iso tahlil apal manake tak tukoke motor. Bener itu karena orang gelem nyesake anak. Mergo wong tua ora pengen anake kejluntrung. Mergo anak kuwi cah enom wis kejluntrung niku nggih kadang dandanane angel. Nah sausia-usia jeneng iki luwih menut karo kanca tinimbang guru tinimbang wong tuwa. Mandi omongane kanca. Litakrihi krana benci. Krana bencine krana
napa niku ana hak nggih litakrihi krana bencine nufus krana litakrihin nufusi krana bencine nufus utawa pira-pira ati anil fusuki saking pira-pira fasik wal ingkari lan ingkar wassalatu utawi tambahi rahmat takdim wassalamu lan keselamatan iku ala sayyidina ing atase bendoro kita wa maulana lan tegese bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad nuril anwari kang dadi cahayane pira-pira cahaya. Nabi Muhammad nuril anwar, cahaya di atas cahaya, cahaya padang apapun nicek kalah padange karo cahayane Kanjeng Nabi. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi, wa ashabihi lan sahabate Nabi, dawil majdi kang duweni keagungan. Nah kadang anak sing jenenge majda artine napa? Agung. Dawil majdi kang duweni keagungan wal amdhari lan kang suci. Wa alat tabi'ina la ing atase para tabi'in abihim lan wong kang ngetutke tabi'in ya termasuk tekan kula jenengan sami niki bi ihsanin kelawan bagus ila yaumil fasli tumeka dinane mutusi hukum. Mutusi hukum iki maksude dina penentuan arep ning neraka apa ning warga ilal jannati maring swarga awin nari utawa neraka. Amma ba'du anapun sak wuse bismillah hamdalah sholawat. Luhur kan mau pertama bismillah, alhamdulillah, terus apa as-sholatu wassalam. Fa'lam matiya sapa sira anna wiqayatan nafsi sak temene ngreksa awak, menjaga awak, menjaga diri sendiri, wal auladi lan pira-pira anak, termasuk anak niku mengisor nggih putu, wal ahli lan keluarga. Keluarga niku termasuk wong tuwa, maratuwa, sedulur. Dia utawi wiqayah iku wajibatun wajib. Nah niki stretching kalimatnya niki nggih, wiqayatun nafsi wal ahli wal auladi wajibatun wajib min wajibati syar'i saking piro-piro kewajibane syara. Jadi kewajibane syariat, syara niku ora trimo salat, zakat, poso mboten. Termasuk kewajiban niku njaga awak, njaga keluarga, anak saka napa barang-barang sing ora apik. Kama koyok keterangan kala kang dawuhake sapa Allah Gusti Allah taala halimul Allah fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an Al-Karim kang mulya. Niki perintah Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ku jaga sapa sira kabeh ngreksa sapa sira kabeh anfusakum ing awak-awakmu kabeh wa ahli kumlan keluargamu kabeh naron ing neraka. Nah niki sing dadeke gawe judul. Mergo niki kalimat utamanya memang ku anfusakum wa ahlikum naro. Wa kuduha kang utawi urup-urupane neraka, urup-urupan yo bahan bakar maksudnya. Wa kuduha kang utawi bahan bakar utawa urup-urupane neraka iku annasu menungso. Nah, jenengan jajan geni masak urup-urupane yo kayu. Masih derek nyepetke ning kompor yo LPG utawa minyak tanah. Tapi ning neraka sesuk kayune niku rupa menungso. Yen bayangke awake kula nyasang iki sesuk digawe urup-urupan neraka. Berarti kaya kayu disunget gawe masak. Bayangke dengan kayu dimasak kuwi perong sesuk menungso ya kaya ngono kuwi nalika ning neraka. Wa hijaratu lan watu. Mindah kaya apa panase.
Huruf-huruf iki menungso karo watu. Watu niku barang atos nak diobong mawane ya mesti napa panase ora genah. Mane jenengan bayangke nak gunung meletus ngoten niku masyaallah. Sing medun sing metu saka gunung nggih rupa watu tapi watu mengangah, watu sing murung. Wa qala lan dawuh sapa Allah aizal halimali fima ing dalem perkara hukia kang dihukumi apa man an Luqman saking Luqman. Niki dawuh Luqman nggih yang terkenal dengan Luqmanul Hakim. Ya bunaya anak ingsun, anak kesayangan ingsun, akim jumenengan sira as-sholata ing salat. Niki sing dielekke Luqman kanggo anake akim salat. Akime salat, salaton nang salaton nduk. Salat sik ora kon mangan sik, tapi kon apa? Salat. Ora kon turu dhisik ora, salat sik akime salat. Wa'mur lan perintah sapa sira. Wis salat wong kok salate wis jejeg mesti iso amar ma'ruf. Wa lan perintah sapa sira bil ma'ruf kelawan perkara kang bagus. Wan halan nyegah sira anil mungkari saking perkara mungkar. Dengan istilah napa amar ma'ruf nahi mungkar. Ngejak sing apik nyegah sing ala. Wasbir lan sabar sira alama ing atase musibah, ing atase masalah asoba kang ngenani apa man, asoba kang ngenani apa maka ing sira. Iki kudu jenengan wasbir alama asoba. Ora ana wong sing ora diuji, ora ana wong sing ora entuk masalah. Wong niku nyangga masalahe dhewe-dhewe. Inna dzalika sak temene mengkono-mengkono akime sholah sakambunge iku min azmil umuri sangking wigatine piro-piro perintah utawa perkara. Termasuk perkara utawa perintah sing kudu digatekke kuwi ya kuwi ning gone anak ning gone bojo ki sholat sik. Wong lanang kudu iso ngontrol sholate ibu, sholate bojo. Bojo yo kudu iso ngontrol salate anak. Mergane napa nek wong lanang ngontrol anak niku ora man wektu, tur yo ora setiti. Ora sing cerewet babagan ngatur anak kuwi ibu, tapi ibu diatur karo bapak. Ana mbak-mbak sesuk nak golek calon bojo kudu sembarangan. Golek calon bojo yo statusnya harus di atas jenengan. Gitu kudu iso noto. Wong lanang kok iso noto wong wedok ya alamat keluargane mocar macir. Wa qala lan dawuh sapa Allah aidon halimale wa'mur lan perintah sapa sira ahlaka ing keluarga ira bisolati kelawan salat wastobir lan sabar sapa sira alaiha ing atase salat. Nggih, yen anak pengen sabar ya kudu salat sik. Wong sing iso sabar ya sabar ngadepi masalah, ya sabar nampa musibah, sabar nampa ujian. Kuwi biasane wong sing salate jejeg. Insyaallah nek salate jejeg, masalah apa wae insyaallah ora ndadekake stres. Wa antar biatal abnai lan sak temene didik pira-pira anak. Aliyoma ing dalem dina iki, zaman saiki. Jadi anak zaman saiki iku tata arrodu madhep apa tarbiyatul abna limu khatirin maring pira-pira perkara kasiratin kang akeh. Limu khatirin maring pira-pira perkara kang ngrentekke ati utawa kang nguwatirake kasiratin kang akeh. Maksudnya zaman saiki didik anak itu ora gampang. Wah ngene ora genah. Biyen wis jam 8 jam 7 zaman urung ana listrik wis nek ning omah arep apa ora ana hiburan apa. Saiki dunyane padang 24 jam. Nah awan dipadangi nganggo srengenge.
ini. Nah bengi dipadani nganggo lampu padang terus jadine yang mripat melek we ridi-ridi ya rumangsane padang. Angel iki didik anak zaman saiki. Wong saiki wis angel apa meneh sesuk jamane jenengan didik anak. Minha iku setengah saking mukhatir taksirul abaweni utawi laline bapak ibu. Lalai wis rumangsane wis duwe anak, mbok wis penting tak pakani. Mbok salat ora iso ngaji apa, ora iso basa apa, ora. Kadang ana wong tuwa sing ngoten niku. Ya ana sing ngono kuwi anake wis pokoke ceprol. Tak pasrah karo mak zaman saiki luwih suwe nyekel HP kok nyekel anak. HP nyekel anak wae ambek nyekel HP. Fitar biati abnaihima ing dalem didik pira-pira anake abaweni. Nah niku mibalani meneh tugase wong tuwa asline niku kanggo didik. Makanya sekolah pertama Madrasatul Ula niku napa fil baiti. Sekolah pertama kuwi ning gone omah, sekolah karo wong tuwane dewi. Ana akhlake jenengan kuwi nggih cerminan akhlake wong tuwa. Nek jenengan iso basa berarti memang awit cilik jenengan wis dikenalke basa. Nek jenengan kok iso salat, iso ngaji, berarti awit cilik memang wis dikongkon ngaji. Bi umuri dunia huma kelawan piro-piro urusan perkorone abaweni. Mergo wong tuwa biasane napa kok keteter ora didik anak mergo wong tuwa apa pijer golek bondo donya. Golek gawean golek bondo gawe gedhekke raga. Wong sing penting gedhekke raga, mangane dicukupi, pakaiannya dicukupi. Nah, kok sing gedhekke atine, gedhekke agama, pasrahke wong liya. Wa minha lan iku setengah saking mukhatir meneh usul taklimi utawi cupete pembelajaran. Nah, nggih, faktor yang pertama kelalaian orang tua, yang kedua kelalaian sistem pembelajarannya mungkin ora pas. Apa meneh zaman saiki, zaman biyen anggere anak niku ya disekolahke dipondokke pasrahke bongkokan karo wong tuwa, dipasrahke karo guru. Saiki angel golek wong tuwa kok pasrah bongkokan karo guru. Zaman kula cilik mriyen ya wong tuwa ngoten pun monggo niki larene kula pasrahke jenengan diulang napa mboten arep salah apa ora tak pasrahke jenengan. Monggo nek dijewer jenengan jewer. Biyen baat ngoten. Dene nggih nganti kula wah ana ning sekolah kok ana masalah, malah ora wani wadul wong tuwa. Anane kowe salah, kowe disengeni guru, iki berarti mesti ana salahe. Kula sama abah didik anak nggih ngoten. Anak tak didik, anak pasrahke guru nang sekolah ya wis, kuwi dadi urusane guru. Anak dipondokke ya wis kuwi dadi tugase kiai. Wong tuwa pasrah total, aja melu intervensi. Nah, kalian jenengan ate wong critane nggih to? Mbah Khalil Bisri, Mbah Mustafa Bisri niku bukan dari golongan utawa lahir dari anak kiai boten. Anake wong biasa, malah bapake kusir dokar, gaweane nglakokke dokar. Ning mergo niate yang ikhlas, masrake anak tenan. Nah, wong Pak Yai, kula ora iso nata agama, kula tak gedhekke raga, kula tak sing nyambut gawe, monggo anake kula iki ning pondok wis pokoke arep jenengan ulang napa terserah. Nak salah arep jenengan kapake nggih terserah jenengan. Arep jenengan kongkon napa wae nggih terserah jenengan. Niku sing bener. Lah sing ngono kuwi biasane sing dadi. Ning cara saiki beda adoh. Saiki wong tuwa masrahke anak kon mulang, tapi nek anake disengeni, anak wadul, wong tuwa sere. Yo piye arep dadi anak sing apik? Wong tiap arep dicetak wong tuwa protes, wong tuwa protes.
tes. Nah niki usul taklim, ya termasuk usul taklim yang mempengaruhi apa? Ya pemerintah dewi. Pemerintah melalui undang-undang apa? Perlindungan anak. Guru mulai nanti jewer anak. Nah, anak wadul wong tua ora terima. Nanti tekan urusan polisi. Jadi anak sing gendah apa ora nang ngoten niku? Mboten. Ya wong tua sakniki nggih ngoten niku. Makane, nah sing ngono niku bisa dipastikan. Yo tekan wong tuwa ora bakal iso duwe anak sing genah. Wong tuwa melu turut campur. Makane kula yang didik anak wis tak pondoke ya wis terserah. Ning kono ana digawe model piye ya terserah. Ibarate anak kuwi pokok arep digawe digodhog ya kena di nak pokok iso dadi apa meneh nah. Digoreng ya kena, digawe tape ya terserah, digawe diparut, dipleng-pleng, dibuteli godhong jenenge napa? Puli ya terserah. Arep gawe apa terserah, pasrah guru. Wong tuwa aja intervensi. Ya niki kita jenengan. Lah umpama jenengan lah wong tuaku kok ngono mi, ya dikandani wong bapak. Kula ki ning pondok kok yakin kula wis gedhe, ning pondok ana sing tanggung jawab, ana sing mulang. Wis pokoke jenengan madoske sangu kalih nyangoni donga. Ning pondok wis ana Pak Yai, wis ana Bu Nyai sing mulang. Sithik-sithik lapor. Sithik-sithik wong tuwa usul, sing ngusule malah ngrusawi. Niku sing boten bener. Niku termasuk kusurut taklim. Alladzi alfala kang ninggal apa taklim bi jawani bin ing pira-pira arah muhimmatin kang penting. Ya niku wow faktor iki faktor orang tua, ya faktor lingkungan, ya faktor pemerintah. Kadang sing ndadekke pendidikan niku gagal. Apa meneh nak saiki kaitane karo sekolah, kurikulume berubah. Fi tarbiyatil auladi ing dalem didik pira-pira anak. Walam yuhid lan orang liputi apa taklim al ihatota kelawan pira-pira liputan asyamilatan kang mengko alati ya syamilah tanfi kang nyukupi apa alati hajatal insani ing kebutuhane manungsa ar-ruhiyati kang bangsa rohani wal fikriyati lan bangsa pemikiran wal khuluqiyati lan bangsa akhlak wal jasadiyati lan bangsa jasad utawa jasmani. Nah, pendidikan sing asli harus menyeluruh. Ya sing dididik ya rohanine dididik, pikirane ya dididik, akhlake ya dididik, jasmanine ya dididik. Lah cuma niku kadang saiki guru saiki yo penak, golek penake wah sing penting diulang. Materine rampung, lali ora dandani akhlake. Kan kata sakniki guru. Wong guru yo gak kesel, wis penting tak ulang mudeng karepmu ora karepmu, mangkat karepmu ora karepmu. Lah jenengan kaya golek guru sing peduli dandani awakmu, goleki awakmu niku sudah 1001 mungkin saiki. Nggih napa mboten? Wis pokoke guru mulang turu toke, ngantuk toke, mentu toke. Jenengan coba di antara gurumu mana yang masih peduli? Jenengan turu digugah, ora ana digoleki, suwe ora makan ditakoke. Ora ngger guru ngoten niku. Guru ya wis pokoke mulang. Bab siji rampung ya ganti bab loro. Wis ngono ora peduli mbek awakmu. Kok nganti sekolah sangu kloso, sangu bantal ditoke. Nah iki guru apa? Ora, guru niki yo dandani akhlake, yo dandani pikirane, yo dandani rohani ya. Wa minha lan iku setengah sanggeng apa wau? Mukhatir. Wa minha lan iku setengah sanggeng mukhatir tarkul majari utawi ninggal manjing fi ma'aridoti du'atil ghaswi ing dalem
nglawan pira-pira wong kang ngajak perang. Maksudnya mriki ya ora ngajak perang asli, ya maksudnya ya perang ideologi, perang ngajak perang. Kudu ora usah diladeni wong-wong sing ganggu menggagalkan pendidikan. Makanya jangan kadang ora nglegewo, iki jeneng diganggu cita-citamu digagalke ora nglegewo. Al-fikri kang bangsa pemikiran, wal akhlaqi lan bangsa budi pekerti. La bisa nama niku libasi sumurihim krana nggelar pira-pira racun wa tarwiji afkarihim lan mayokake pira-pira pemikiran li alimu supaya agawe sapa man maksudnya orang yang terlibat dalam pendidikan ala idlalin ing atase pira-pira perkara kang nasarake i'tiqadatin kang i'tiqadatin pira-pira keyakinan wa amaliyatin lan pira-pira amaliyah annasyiina pira-pira pemuda wa ifsadi akhlaqihim lan rusake pira-pira akhlake nasyiin. Wa min halan iku setengah saking mukhatir al-ghaflatu utawi lali. Masalah kaitannya dengan pendidikan selanjutnya adalah lupa anil manhaji saking metode mengajar, cara mengajar guru ya duwe metode dhewe-dhewe. Ana sing suarane alus nanti dirungokke ora krungu, ya ana sing suarane seru, ya ana sing suarane menggelegar, ya ana sing sregep mlebu, ana sing sok absen. Masuke karo ora masuke akeh ora masuke. Ana sing terangke sik baru kei latihan. Ana sing modele urung diterangke langsung buka LKS. Yo no. Al-Islami kang bangsa Islam, as-salafi kang bangsa salaf kuno, fitarbiyatin ing dalem pendidikan, wa mailu ba'dil murabbina lan condonge sebagiane pira-pira wong kang didik ila taqlidil manahiji maring manut pira-pira dalan al-gharbiyati kang bangsa kulon. Ya niki termasuk niki kadang guru niku harus banyak belajar, tapi terkadang belajar guru niku malah kadang ndadekke orang muridnya semangat. Mergane napa keblabasan jatahe mulang ijek belajar wae. Maksudnya piye? Jatahe mulang jero kelas ngadepi murid malah gurune belajar buka HP. Mulang malah karo HP. Nah, yo piye arep mulang? Alasannya belajar tapi sing dibuka kok ora. Dan dibuka apa biasanya nak guru nyekel HP ning gone jero kelas. TikTok. Nah, gawe Facebook, gawe TikTok. Nah, loro. Nadriyatiha. Oh, pundi? Wal akhdhu ke. Wal akhdhu lan ngalap bi qudrin nadriyatiha. Kelawan sekabehane wicarane manahis min ghairi tahqiqil mafasidi saking nyatakake pira-pira kerusakan ad-diniyati kang bangsa agama wal khuluqiyati lan bangsa akhlak
An-nasyiati kang tukul kang berkembang minha saking manahijil tarbiyah. Fahadihil asbab bi mongko utawi ikilah pira-pira sebab wa ghairi halan liyane asbab iku adat nekaake apa asbab wala tazalulan ora lebar-lebar apa asbab yukti nekaake apa turuha ubengane asbab fi idhaatin ing dalem nasarake wa idlalin lan tegese nasarake ukula abnaina ing pira-pira akale utawa pemikirane anak-anak kita. Yang gampang iki globalisasi. Saiki buku ki wis ora penting, sing penting HP. Pokoknya nak sekolah sing modern wis ora butuh buku, bukune ning HP kabeh, bukune wis ana ning laptop kabeh. Ya akhire ilmune pindah, ilmu sing monene ana ning jero ati malah pindah ning HP. Aki mahu sanging pira-pira aji kertone abna wa akhlaqihim lan akhlake abna. Summa inna ruju al abawaini nulis sak temene baline bapak ibu wal usrati lan keluarga liyatawalla supaya nandani mas'uliyatihim ing pira-pira tanggung jawabe abawaini wal usrah tijata abnaihim ing arah-arahe anak-anake abawaini wa audatal murabbina lan baline pira-pira wong kang didik al muslimina kang padha Islam li akhdin maring ngalap bi asali bitarbiyati kelawan pira-pira dalane didik dalane mulang al islamiyati kang bangsa Islam as-sahihati kang soleh kang sahih. Memang nek wis belajar niki dengan dadi guru iso nggawa metode sing apik, iso didik sing apik. Huwa utawi rujukul abawain abawaini iku atoriku dalan as-sahihu kang bener alladhi yatarik yasluku kang ngambah ing torik sapa aljilu generasi al-ulya kang luhur wal mustami'u lan perkumpulan al-fadilu kang utama wal ummatu lan umat al-khiratu kang pilihan. Fahadihi risalatun utawi ikilah risalah fi bayani kaifiyati wiqayatin nafsi iku fi bayani kaifiyati wiqayatin nafsi ing dalem nerangake tata carane ngreksa utawa njaga awak. Risalah kitab kecil ini berisi tentang cara menjaga diri wal ahli dan keluarga minan nari saking neraka wa bayani tarbiyatil auladi lan jelasake didik pira-pira anak wa malan perkara ya ta'alaku kang berhubungan apa man bihima kelawan kaifiyah wiqayatin nafsi. Nangkol tu mindah sapa ingsun ya pengarang kitab sinten niku wau sing aran Syekh Muhammad Jazuli fiha ing dalam risalah min aqwali salafi saking pira-pira pendapate ulama salaf. Ngarang sing jadi rujukane ora sembarangan, rujukane dawuhe para ulama
wal kholafi lan ulama modern. Iki pendapate wong kuno karo wong saiki digabungke. Ma ing perkara layu kholifu kang ora nulayani apa man thariqa ahli sunnati ing dalane ahli sunnah wal jamaati lan jamaah. Terutama napa yang berarilan ahli sunnah wal jamaah indi ing dalem munggo ingsun wallahu a'lam bishawab.